Halo konco-konco, dino iki Miss Nata ngajar basa Jawa ya. Basa Jawa piwulang loro kelas loro, kegiatanku saben dino. Kegiatan saben dino ki yo maneka werna ya, mulai dari esuk, awan, sore, lan wengi. Yo coba sih. Nah iki nembang tangi turuku terus adus ya. Iki padha karo bangun tidurku terus mandi ya. Tangi turuku terus adus, ora lali kosoan untu, lebar adusku rewang ibu, resik-resik papan turunku. Lagi wis padha nyanyi, wis padha pinter-pinter malah ya. Nah saiki coba dimirengake. Gambar yang bisa kiwo digambar tangi turu. Saben esuk ya kudune tetep tangi esuk. Mergo tangi esuk iki bisa gawe awak dadi seger. Ademe ya tetep adem seger ya. Jadi ojo lali tangi esuk. Tangi esuk ya bertangi ojo lali ndedonga. Matur nuwun marang Gusti Allah. Jadi berdoa berterima kasih kepada Tuhan. Ya, bandonga banjur resik-resik papan turun supaya resik, supaya rapi, indah disawang ya. Banjur olahraga olahraga supaya awake tetap sehat, tetap waras ya. Olahraga iki ora perlu ditindakake ing njaba omah utawa ya, tapi ning omah wae ya iso senam. Contohnya senam ning omah iso, gerak badan ning omah ki iso ya. Jadi ora perlu metu, ora perlu ning njaba. Nah, banjur sikatan lan adus. Nah, adus oleh keramas, nek misalke rambutnya wis rada ora penak, tidak nyaman begitu, keramas ya. Sikatan utawa kosokan untu karo adus supaya yo nek sikatan untune resik, lan nek adus yo awake resik sehat. Oke, banjur ojo lali sarapan. Iki gambar sarapan. Sarapan ku iso gawe awak sehat, awak kuat. Nah, lan uga aja lali gelem makan buah lan sayur ya, mangan buah, sayur, vitamin. Kuwi kudu gelem ya supaya yo njogo kasarasane awak. Lan budal sekolah utawa mangkat sekolah. Mangkat sekolah ku yo kudune nyuwun donga pangestu, nyuwun pamit marang bapak lan ibune. Nah, nyuwun pamit, nyuwun pangestu supaya sekolah lancar, mudeng sing diwulang bu guru, ngoten nggih. Aja mau njaluk sangu tok, tapi ya nyuwun pamit, nyuwun donga pangestu, nggih. Aja lali kuwi pokoke ya. Nah, banjur ana piranti. Piranti kuwi alat sing kanggo nunjang utawa nyokong kegiatan. Contone kaya iki sikatan. Nek sikatan ya aja nganggo sendok. Sikatan kuwi kudune ya nganggo sikat untu lan odol ya. Sikate dhewe, odole dhewe ya. Aja sikate wong tuane ya. Sikate dhewe, sikat untune dhewe. Nah saiki nek adus ya coba dipethek. Adus ki butuh apa wae? Ya jelas. Enek sing muni butuh banyu, betul. Butuh banyu utawa air ya, banyu, sabun, sampo, ya aja lali andukan. Dadi bubar adus rampung. Digaringke sik nganggo anduk, lagi nganggo seragam, nganggo klambi. Ngono ya aja tiba-tiba wis rampung adus wah, wis urung andukan, isih teles terus langsung nganggo seragam ya aja. Nek iki sarapan wis jelas pirantine apa wae. Yo ono sendok, porok itu garpu. Sendok, porok, ono gelas, piring. Nah, iki piranti. Jadi alat yang digunakan untuk menunjang suatu kegiatan. Nah, kayak budal sekolah iki, ya. Budal sekolah iki sekolah pirantine apa wae. Kanca-kanca mesti wis do ngerti. Oh, butuh sekolah ku yo buku, tas, potlot, setip, seragam, sepatu. Wah, akeh nggih. Jadi tapi yang utamane yaitu buku lan potlot. Ojo nganti orang duwe buku, orang duwe potlot ya. Murid kudu duwe buku potlot ya kanggo sinau ya. Kegiatan saben dina kuwi bisa ditindakake ing omah ya. Jadi
ing masa kaya ngene iki kudu tetep sehat, tetep semangat lan ojo lali tangisuk. Bangun pagi ya, lan ngrewangi bapak ibu ing omah, membantu bapak atau ibu di rumah. Oke, jadi kita mau gunakan waktu kita ya untuk membantu ayah dan ibu juga. Oh, kalau mamanya butuh bantuan kita bantu, papanya butuh bantuan kita bantu. Apalagi seperti tadi resik-resik papan turun, sake. Terus karo adus ya wis kudu adus dhewe. Nah, ngono kuwi nggih. Nah, cekap semanten saking Misnata ing piwulang kali niki. Dan Gusti berkahi. Matur nuwun.